Monggo. Kidung ramang golo kita kang pradonga minangka Diasta warja maring wadya praja pajampuwa suka rana widodata nirsang saya yaya kang winara yeweng rarasing onang
Para pamirsa, sampun katuraken unggalipun gending onang-onang minggah ciblon rangkep kapurwakan bawa sekar ageng apa kuwi De? Ranu Manggala. Manggala Gita lah jenengan sing tukang bawa kok rapal. Atur pisum saking kanca-kanca Kartika Laras. Dalu menika sowan wonten dherepun Bapak Paidin, Ibu Harsi wonten ing Ngiser Sonorejo Sukoharjo. Dipun sengkuyung kanca-kanca sound system Pendawa utawi Pendawa Production. Kula badhe taken kalih kanca-kanca Pendawa Production kalian Pendawa Sound. Nika beto montor mboten Mas sing usung-usung. Mboten lah janjate teng Gandhok napa teng mriki? Nek jensete mboten diusung ngangge motor berarti biaya motor ora nganggo Pak De. Mas Londo. Rasa usung-usung kudu ditata nek ngarepe padha karo. Nggih dalu kalenggan menika kula wau sampun ngaturaken lagu wajib menawi wonten ing kerajaan onang-onang ya. Onang-onang lur dititeni mesti metu sekul. Nek teng daerah peranan biyen ki lagu wajibe celuntang ya De Ujang. Ora metu celuntang ra tak ingoni lah. Bar metu celuntang sendiri mak pres ngono bubar udan. Biyen. Ngendi ya? Pandean lambang saringane apal. Nggih. Dalu menika gandeng Bapak Paidin sekalian Bu Harsino badhe menghibur dateng kasepuhan terus pini sepuh lajeng kaneman ugi para putra-putra remaja nika dipun rawuh niku dirawuhke digolekke kelenengan sing isoh merantasi gawe kangge sinoman saged kesepuhan saged. Nah, kula sak kanca Kartika Laras. Monggo Mbak Dewi Mbak Dewi. Aku kelingan mbake kae terus to. Kelingan mbake sing kidul terus. Monggo Mbak Wiwi kula aturi jumeneng. Kula aturi gayengaken menapa to werdinipun menapa to ingkang dipun wastani cokek dangdut. Silahkan langsung ya. Tata krama duga-duga dijaga. Siap komandan, siap juragan. Monggo. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kebajikan, salam rahayu, hum swastiastu, namung Buddha. Winantu sagungi pakurmatan pikantu nugraning Gusti Amur pintu mati. Mugi karayun kata teman kami jenengan tasah kasanding kasaliro dumateng panjenengan tan kintun kawula. Puji syukur alhamdulillah kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring makinten kinten kanikmatan dumateng kula panjenengan sedaya katitik. Dalem menika saged makam manunggal wonten dalemipun Bapak Paidin Ibu Harsi. Wonten Ngiser RT kali Sonorejo Sukoharjo. Menika Bapak Paidin menika juraganipun listrik wonten PLN Surakarta makaten. Tan kitun selawat salam ingkang tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ya umul akhir. Ngaturi sugeng dalu sugeng rawuh kinurmatan para tamu sedenipun para haji haja alim ulama para bini sepuh kasepuhan tan kintun keluarga ageng Ngiser sedayanipun. Mugi awit tengah tubuki pungkasan anggenipun Bapak Paidin Ibu Harsi ngentas pitulus putra jalunipun Bagus Cici ugi Mbak Alifah awet tengah dumugi pungkasan pinaringan lancar kalis elir ing sambi kala ngrengeni para tamu sedaya pun enggak kanthi sekeca kanthi mardu martikane penggalih sinambi menapa kewala sowan kula cokek dangdut Indonesia tuwebih saking Sumedhangan Ngetan Bedosari Sukoharjo Makmur ingkang dipun sepuhi dipun pimpin panjenenganipun Bapak Dr. Eko Joko Triatmono Magister Pendidikan ingkang kaprahipun Ki Joko Lengeh saged kagem jampi saya cagak lenggalipun sawetawis ing kalodhangan dalu menika pancacat panglembana kula sumanggaaken awit kathahing kekirangan kula sak kadang nyadong diagung samudra pangaksami kula tepangaken seniwati ngangge bareng sowan mangayun barengan kanan piyambak tebih saking Karang Anyar Tentram ingkang kagungan warung nasi goreng kremes sakwetanipun plioper palur. Nasi goreng kremes ibu-ibu penasaran
Apa tadur cengkaruk? Iya. Kang Mbok Ayu Gendo Ayu Asri Suko Asih. Ora plorak-plorok nyambut gawe mesem guyu. Wasoy. Jos. Jo. Joget dangdut Indonesia. Sukoharjo makmur mawi siang menika ngasta wonten SMK 2 Sukoharjo mawi dalu menika sambenipun dodol pakan manuk. Suarane Kang Mbok Ayu Septi Andika jek rungokno nggir. Oh yeah. Temonjo tenan namung dalam rencana ingkang angka 3 pintul keton bekunang bakule beras sing gedhe alah-alah tumpakno jaran to nggih asik tinggi dekoni oh jos Dene kula MC balap 1500 cc atleke dur weton masaran Seragen Asri. Kamben kula mawi mboten payu nyinden nyanyi MC bakul obat tak monggo kula beto kalih obat khusus anyangan. Yuk bareng-bareng golek sangu tikete swarga. Ya. Cok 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 cok. So
kanan gerak. Tegak gerak. Balik kanan bubar jalan. Sembah nyuwun sanget kanthi salam pambuka. Tiket swarga mugi kita sedaya benjangipun dados umat ingkang pinilih dening Gusti. Sembah nyuwun sanget hampuk bilih adicara badhe kalajengaken komandan. Mboten. Oh mboten. Niki kantun suka parisuka. Oh mboten. Wonten ing kalenggan dalu menika. Nggih. Kathah para seniman Nggih. budayawan ingkang rawuh dicaosi wekdal. Oh kedah menika kedah. Pak Haji Sukasti. Bapak Haji Sukasti. Pak Mulyanto Bapak Eskar. Mulya nggih. Pak Wondo. Oh sedaya rawuh. Caosi. Alhamdulillah sembah nyuwun sanget. Mbok bilih menika kawiwitan saking panjenenganipun Bapak Haji Sukasti. Haji Sukasti mboten ngilangi trawsila mbok bilih kanthi longgaring kawektanipun sarenaning penggalih kasuwun pinareng kadang-kadang kartika rara cekek dan ini sakasuwun dana swantenipun. Mawi lungkrah sukra jamoni Pak. Nggih ten pundi? Monggo Pak Haji Sukasti. Pak Mulya napa? Bawa riyen nggih. Arep mulih mati. Bawa apa ya sing Pun monggo Pak. apa Mas? Sing gampang kowe. Nggih. Lah wong kula arep mulih bareng. Lah nggih icip-icip kok Pak. Monggo icip-icip Pak. Apa ya? Monggo selindro pelok 6 barang monggo. 6 saged. Monggo, monggo nderekke wala. Sing gampang wis sing klasik. Monggo, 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 monggo. Pilok 6 Mas. Nah, Ndherekaken Wilujeng Kondur matur nuwun ingkang sampun paring donga pangestu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dalu nika rawuh. rawuh nggih. Syukur benjing-jing rawuh malih. Kedah no, kedah. Monggo. Monggo, monggo. Ya wis dituruti sing gampang wae wong. Nggih, nggih. Ajaran. Ya ning tawangi masih Panjenengan kok matur ajaran lho. Jiragane Cengkaruk kene. yen ning tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang mega ing akasa sun takon war tani rek ya Mbak disambung. Pak Tati Majeng mriki. Nggih. Derek latihan nggih, Pak. Kula sing nderek latihan ke wong tuwek wis. Kula, Pak. Mas Joko wis arep pensiun barang sing dijauhi. Janjiku eling sumedhot rasing tias ingsun nimas ingsun prasapa sineksen nan bumi langit iki cocok suasana atine sing kagungan kersa.
Biyen niku pengin duwe anak wedok, ning metu lanang kabeh. Ngoten lho. Kan iki Mas Anjaraan iki ngarang iki lumah ning nggon rel, nah, pengen kagungan putra putri. Inspirasinya itu. Terus tangi sing tias ngenteni padang Dimirke kok jaba ngono kaya suarane Pak D Purboasmara. Jebles. Jebles nopo? Saestu. Yen ning tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa nimas sun takoke pawartamu. Matur sembah nuwun, Pak. Gonging panuwun. Enak tenan pokoke.
lintang kakintun keluarga ageng isar sedayanipun mliginipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Paidin sekeluarga ugi ingkang mirsani lumantar Pandhawa streaming ingkang wonten pundi kewala salam santun salam budaya sembahing racaan mbok bilir gumanti monggo kasumanggaken ingkang badhe pisumbang suwantenipun mumpung wekdalipun tasik wirunggan sangat pinanggih kadang jangkep cekek dangdut Indonesia. Menika sinten estu dalem niku dereng wanuh Bapa. Sinten kinten-kinten Bapa ingkang kersa dana swanten kinten-kinten doyang jempol. Mbok Ayu Septi Andika. Kene. Timbange ngelu gagas bocah-bocah. Sok minggu dolan melu aku ya. Ning Tawang Mangu, Dik. Ayo. Cia. Urung wayahe bubuk tumpuk malam minggon kok ya. Coba sik ijo ladah kondo. Nah, golek mangsa ning dalan. Wis do pindah ning studio loro. Mumpung pinanggih kadang cekek ndandut desa monggo mewakili ingkang badhe dana swantenipun Bapak. Utawi ngersakaken lelagon monggo pun. Borong mawon sekeca kewala pokoke. Paring dawuhipun sinten Pak? Oh, wingking. Siap. Kok ngersake lagu napa kok? Oh. Ora ngersake, Nduk. Engko ujung-ujunge kok njaluk fitrah. Oh, ngoten. Lagu anggitan panjenengan juragan. Rena wengi nggonku ngimpi. Kali Duren Rejasari. Kali Duren. Menika klangenanipun kakung, pokoke anakku lanang Joko Plenges sing ngaturke. Oh nggih. Cuwete karo adine wedok jare. Kali Duren Rejasari menika anggitanipun Mas Joko piyambak lagu menika sampun terkenal dumugi Belanda Suriname dumugi wis teko pelosok-pelosok celepitane negara ngendi wae wis. Lah kene iki jebule jalur rame to, sampluk tepaki sampluk. Rini. Bahaya iki. Kali Duren Rejasari. Kene aman. Aman pokoke sik ngaturke adah kandhane kagem juragan kula. Yo, peloke 6 Kali Duren Rejasari. Yo, budalke saya. Ya, diaturke, Jo.
2010 lho. Lah nggih. 2010. 2010 bulan November. Oh. Angsal nopo-nopo nih. Angsal gamelan. Oke, siap. Royalti ini kalau tumbas ke kamera nih. Oke Mas. Pancen bejane uripku tresna pisan. Sampun ingkang ngersakaken wau sinten? Pak Dik, Mbah Kakung niki. Pak Kakung. Niki ingkang lenggah niki ngagem Nggih jas. namung klungsu-klungsu udu kok. Nguri-uri budaya nggih matur nuwun sanget. Selajengipun nika mau putunipun Pak Diratmin. Oh nggih. Ngersakne Tombo Tombo Hati. Hati. Oh, tombo ati. Mbak di Slendro. Diaturke, Mbak. Nggih. Oke kakenten sedaya monitor Pandawa ingkang Ya, wonten pundi Pandawa, kewau. ya. Mliginipun Miyayam Saimo Pakujaya lengganane Kartika. Biasa, Oke langganan. panjenenganipun Bapak Santimin Mitra. Mitra. Pak Misu wonten Curitan menika nembe Curitan. Pulkam. Pulang kampung, Pulang Bos, ya? kampung silakan. Sugeng dalu Bos Tadimin. Selamat Ya. malam. Selamat malam. Juga juragan saya campur sari muda tresno. Ya, Ingkang wonten jedak pringanom. Ya. Niki Tombo Ati Slendro. Tombo Hati Slendro. Putunipun Mbah Ratmin nyuwun Tombo Hati. Ala artis, ayo. Engko jaluk keimbuan raketan Bengi iki lain daripada yang lain. Nggih. Aku ya ora kencan semayan karo Pak De Paidin. Lah gitu. Nggawa kuning kok ya, kono Pas. ya kuning. Pas. Elok Lah iki. gitu. Engko Padahal aku templek ya, kayak siji-siji. aku ya rong dolan rene lho, pas Derek rubuhan ya tau. ora dolan, aku butuh seragam iki guru ngono tok. Yogane gawan cet berarti. Iki yoga gawan cet katilak. Gawan cet. Ayo, Enak. ini. Iki kakenten kagem ibu-ibu ingkang sampun rampung gaweanipun wonten wingking Yo, pokoke ya. bareng. Diaturke kanca-kanca kuartikane komplit. Wah, penabuhe jan komplit semua ditutuk, tidak ada yang tidak ditutuk. Tidak, sing mboten entek gamelane sirahe tutuki dhewe. Jadi Pak Paiden ya Mas, aku kok rokoke piro Mas? 22. Biyo. Sing turu gugah kon nutuki apa enake ngono. 22 wae. Kudu komplit. Oh, asik. Coba. Monggo Bu, joget mriki Bu. Ayo, Mas. Tombo hati iku liwat
tresnane Pak Paidin piyayine le jeneng karo lenggat-lenggut. Dasare piyayine ki sing kondang kalau kok nyambut gawe teng PLN lho, Cak. Teng Teng PLN. mau kuwi opo? mau duk ngono kuwi kok. Ninggal katresnan, ninggal katresnan, ninggal